Wong ya pada takone nasi kuning, stroberi, ya nek sing ora ana ditakok-takok kena. Nek sing ana ora gelem ora tuku, ya kuwe alesane. Ya kan goleke sing ora nang. Lah ya garep tuku apa? Ora ana gitu. Carane tuku sing ana. Ya goleke sing ora nang. Ya nek ora ana ya ana gelek nang pasar. Yo kan yo nang anu mider kan anu sing ana. Larangan nandur dawek di wit pelem kae nyatane wit pelem ora woh. Uang tuku sing ora ana ditakok-takok kena ya nek sing ana ora pada tuku. Kabus. Ya kejadin. Jaluk mana tuku wis.